Monggo. Teng tawa niku mau sing pripun? ya ayat niku lho. Ayate pripun ayat? Man talabal Mantoro. babal maulana bi ghairi nafsi. Heeh. Artine iki ngeten. Sinten sing madosi Gusti Allah niku sing medal saking awake niku tersesat adoh ngoten. Nah, nek mriki kan gak metu saka awak kan. Sehingga nek kene man arafa nafsahu. Nah, nek kan ngaweruhi awake dhewe. Nggih. Nek adiki mengawur awake dhewe mengenal dengan diri kita sendiri, ada apa di diri kita. Nah, maksudnya metu tersesat iki mang gak ndelok ning awake dhewe iki enggak. Nggih. Malah nek iki mang golek gaib sing ning njaba. Kan ngono. Nggih. Kaya mungkin nimbune suatu keajaiban lek kono panggonan. Apa iki mang adiki petuk sapa nek kono? Iki ning njaba. Tapi kalau di diri kita enggak bertemu dengan siapa-siapa. Ya diri kita itu. Sehingga man arafa nafsahu ngertenono ning awakmu enek apa ae. Cara diitung kan enek akale, enek atine, enek nafsune, enek sukmone, enek rohe, ya kan? Lah nek kono ya enek uripe. Cara dipecah-pecah ngoten. Lah nek kene enek kaya kulite, enek daginge, enek balunge, enek sumsume. Lho, genah ta iki urutane. Jadi kita ke dalam, enggak keluar. Karena apa? Kalau kita ke dalam, sehingga sing diwori engko apa engko? Uripe iki mang. Duduk rasane urip, duduk uripe. Mana dipethuki uripe, nek kono duduk rasa. Ya nek kono mang ya duduk angen-angen. Tapi ning njaba engko timbul rasa ambek angen-angen. Nah, sing dadekne tersesate ning njaba kan nek kono. Sing kono njaba iki angen-angen tak sing ngono. Apa ya ngene kan iki. Oh nggih. Lah iya. Tapi ning awake dhewe ora ning angen-angen. Memang ning awake dhewe iki. Lha iku ora kena diangen-angen ning awake dhewe. Piye angen-angen sampean angen-angen atine sampean piye iso apa ora? Mboten saged. Angen-angen rohe sampean iso apa ora? Mboten saged to, Pak. Angen-angen nafsu sampean iso apa enggak? Wujude piye? Gak iso ta? Nggih. Lah gak iso. Tapi nek dikene njaba kan mencari ning njaba engko perwujudan akeh macam-macam wujude ya. Nah, sing dadekne adoh saka awake dhewe kan iku mang. Nyapa metu awakmu? Nang jero. Ngerti gludek teng awak iki. Lah, bukan yang gludek nek kono memahami siji lan sijine. Sehingga adike memahami sijine, engko ngerti fungsine. Engko ngerti tugase. Engko ngerti nek kono bagiane. Kayak pikiran bagiane apa, ati bagiane apa, tugase ku. Kayak nafsu bagiane apa, ego ya bagiane apa, kayak dene sukmane bagiane apa, roh nek kono iki mang bagiane apa, lah urip iki mang ya bagiane apa. Dadi ngono kabeh. Nah, nek kono man arafan nafsahune ta mriku. Dikenali. Nah, dike mang wis ngerti sekabane kaya ngono. Balekne sing ngobani niki sinten? Urip. Amale ngono intine. Urip sing ning awake dhewe. Tapi urip ning kene ora manggon. Anggone ndi uripe? Golek gak temu. Ya ta? Gak temu urip iku mang.
Tapi iki mang sing nguripi awake dhewe. Lah iku. Dadi ini adik mang ngawure ning awake dhewe. Adik mang ngenaling awake dhewe. Lah secara otomatis awake dhewe engko ya ngenal nggone rope. Lah karena apa? Sing ngobani akal sapa ya urip. Kan ngene. Sing ngobani ati sapa ya urip. Sing ngobani nafsu ki mang sapa ya urip. Kan ngoten. Nggih. Sing ngobani egone ati mang sapa ya urip. Sing ngobani sukmane ati mang sapa ya urip. Sing ngobani roy ati mang sapa ya urip. Dadi punjere sekabehane ning uripe niku wau. Nek pun temliku wau menginjak ning fakot arofa robau ten pangerane. Nek nginjak ten pangerane, engko ning kene wis enek. Kaya awet dhewe wis enek meneh kan. Lah iku duduk rasa. Yo gak nimbuli rasa. Kenapa temliku wau kula jenengan pun roh siji-sijine perinciane. Lah, mangke saged ngelepas. Ngelepas keakuan sing muncul ning awake dhewe. Keakuan ning pikirane, keakuan ning atine, keakuan ning egone awake dhewe, keakuan ning nafsune, lho keakuan. Wong kabeh iki mang ya pengen nuduhne jati diri dhewe-dhewe. Didelok awake dhewe iki mang wujude kaya ngene tapi ning jero akeh. Panggone iki akeh. Lah iki lho. Karena iki mang metu berarti kan engko pikiran. Pikiran kok mujudne ya paling ngono. Pikiran kowe angen-angen. Jadi nek kono gak manarafa nafsu meneh. Karena apa metu sangko awake dhewe. Pripun nek niku? Pripun? Nggih. Berarti mboten maksudnya medal mboten madosi guru liyane ngoten mboten. Lho nek niku benten. Nek sing di niki kan pemikiran. Nggih. Keluar bukan masalah engko golek guru mboten. Nek guru ya wajib golek guru adewe guru iki pembimbing awake dhewe. Lah iku wajib. Kan nek ngono. Bukan masalah ikune. Nggih. Sing ngono kan ade iki ngawur iki mang lho. Pribadine ade ning Gusti Allah. Lah nek kono ade kudu golek guru utawa ngono dudu. Jadi ya sakjane jenengan patos dan pundi monggo kan. Wong ilmu kabeh ya ilmune Gusti Allah. Lah engko sing darane kitab ya awake dhewe lho kitabe. Niku kitabe. Ternyatane sing tertulis niku wau bicarane sinten? Nek wujud sing kaya ngene. Ya ta? Bicarane ning prilakune, bicarane ning akale, bicarane ning nafsune, ning atine, ning egone, ning roh iki mang ning uripe. Nah, ditulis iki mang kan sebenarnya apa ini? Itulah kita. Awake dhewe. Cuma temliku wau secara tertulis. Pembaliknya kan ternyata tadi iki mang ning jaba iki mang. Ya karena belum tahu diri kita. Nah iki mang roh sing tertulis tulis kitab napa mawon iki awake dhewe. Dadi ning kok ning jero. Kan iku. Mangke cepete kan lho, atiku kok ngene kok, akalku kok ngene kan. Engko mungkin ngerti. Kayak lho, iki kok egoku kok ketuwi nyapa enak apa kan ngono. Lah iki lho. Jadi man arafa nafsahu ning temliku wau. Tenggelam di diri kita sendiri, memahami diri kita sendiri, memahami karakter-karakter di pikiran kita dan di hati kita. Jadi apa nanti? Kalau sudah semua kita ketahui, semua kita pahami kan. Terus menginjak ke uripe iki mang.
Nek wis njaga uripe, niki mau wis gak bicara niki mang wis Kak. Karena wis ero kedudukane dhewe-dhewe, ero tugase dhewe-dhewe. Nah niku lho. Suwun. Kok guyu jenengan. Dan semua emang sumbernya ya ning uripe niku wau. Sehingga menuju rono ya dalan iki akeh dalan iki. Ya macem-macem jenenge. Wong dalan kan niku ya teori-teori iki lho, akeh. Pembahasan seperti ngoten niku. Lah nek kono adik ki mang wis roh teorine kan. Engko wis gak gawe teoriku meneh. Kenapa? Engko lepas saka awak wisan. Engko lepas saka pikiran dhewe, lepas saka atine dhewe, lepas saka ragane awake dhewe. Sehingga adik engko gak ning raga iki meneh. Bukannya meninggalkan enggak. Iki muksa utawa ning ngarani fana. Lah kenapa? Wong sekabianipun Gustine. Sekabiane kan atas nama Gustine, oleh ngono. Ternyatane sing ngobani akal sinten? Lah Allah. Oleh niku. Sing ngobani ati sing Allah. Lah niku. Sing ngobani nafsu Allah, sing ngobani iku Allah, sing ngobani roh memang Allah. Lah niku. Semua atas namanya Allah. Oga atas namanya awake dhewe. Nah, iku. Sing aku. Nah, justru ngaku-ngaku sing kaya ngono iki hijab. Sing ngaling-aling awake dhewe. Lah nek kono aja beranggapan nek belajar niki teng ngawur kaya bar iku roh gaib sing kaya ngono, gak ngono, beda engko jalure. Nggih. Gak sama. Karena apa? Nah, dik manggunakne wiridan roh gaib engko enek rasane. Iki kan kembali ke ciptaane. Gitu. Tapi nek awake dhewe iki mang ke rob iki mang wis gak enek rasane. Kok diarani seneng gak enek, diarani susah gak enek. Karena apa? Dua-duanya ini adalah prasangka kita sendiri kepada Allah. Wong selama ini kan adik memang secara enggak langsung, secara enggak disadari, awet iki mang protes kalih Gusti Allah. Lah protes pripun? Kaya adik mang nompo, masalah pun nompo iki mang ngomong gak penak. Ngomong ki mang kurang akeh. Lha iki nek ngomong ki mang kurang cocok, padahal pun nompo. Lha iki lho adik mang protes kalih Gusti Allah. Nah wis sekabehane iki mang protes, sabenerane iki mang protes kan. Lah adik salate engko piye? Malah kan ngono. Nggih. Adik mang saben 5 waktu yo nglakoni salat kan. Lah engko tujuane opo salate mang? Lah ya karena napa? Balik meneh. Karena adik mang gorong diweruhne ana ing bab salate. Sing nggo salat tujuane digawe nenangne pikirane. Padahal mboten. Salate awake iki mang wujud sangka syukure awake dhewe maring Gusti Allah dibuktikne ambek lelakon salat sing ngoten iku wau. Ana obahe ragane, ana obahe lesane. Lho niku. Iku wujud niku. Sehingga gak mung gugurne kewajiban adik mang Islam salat. Kan ngono. Gak ngono, sehingga difahami betul sebenarnya salat itu apa. Nah, adik mang kembali lagi ke manarafa nafsahu itu. Kalau kita tahu seperti itu, nanti tahu apa itu salat.
Ya karena apa? Ana ing zikiran, ana ing sesebutan secara diurut ning maneh. Kaya adiki mang lafadzne la ilaha illallah kalih lesane gitu. Niku wau malih Allah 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 kalih atine gitu. Nggih. Bareng ngoten hu Allah kalih nafasi. Nah niki mantun niku kalih nadine awet iki hu. Nah, sekabehane iki merujuke pangganing Allah. Lah iku lho jenenge menyaksikan. Nek adik menyaksikan berarti kita berjumpa. Gitu. Berjumpa. Ya karena apa? Lambe niki mang sing ngobani Allah, mlebu nafas iki mang ya Allah, ati iki mang ya Allah, nadine awet dhewe ya Allah. Lah berjumpa pun. Iku pun menyaksikan nggih. Lah aku tekok mbek sampean. Sampean jeneng menyaksikan iki mang piye? Delok ta? Roh ta? Nggih. Lah iku mang Syahadat secara ma'rifat. secara lughat kan bisa seperti itu. Atau secara bahasa bisa dikatakan seperti itu. Lah karena apa? Wong kadang awake kan pengen jedhek men Gusti Allah kan. Lah weruh ana sifate sik sing 20. Lah ngerti ana kon iki mang Gusti Allah mukhalafatu lil hawadisi. Gak padha ambek citane. Sehingga ta mriku wau kula jenengan ya mboten saged mbayangni. Lah kon iki mati ora iso nggambarni. Lah wong kadang kan kaya adik iki manggambarni oh wujude nur kan ngono. Oh manggon ning kene lah iku. Padahal Gusti Allah ora manggon gak ngenggon. Golek ana ya ora temu. Gone ning ndi. Tapi nek bayangaken kaya ngoten niku asal to, Pak. Misal ngeten. Lah balik meneh kan nek adik iki mang madakni. Kale ngono. Nggih. Karo ciptaane iku jenenge apa? Lah cara bahasa Arabe kan laisa kamitslihi syai'un. Ora kena pada-padane. Nek kok dipadakne ambek angen-angene, dipadakne ambek gambare. Apa iki ta Gusti Allah? Malah ngono. Nggih. Nah iku. Lah sing madak-madakne iki lho. Iki jenenge metu iku. Oh, Sing dalan tersesat iki nek ngono. Gusti Allah dipadak-padakne. Gusti Allah ning gunung malah ngene. Gusti Allah ning guwa. Madak-madakne. Aku dengan di apa damung Gusti Allah kan wali kan. Ini madak-madakne. Padahal enggak. Iku jenenge wong tersesat. termasuk syirik mboten ngoten niku. Sirik iki apa? Nah iki mang gawe hukum sing kaya ngono. Balik kan nanti mendekati nang kono. Lawan jelas nek mang laisa kamitsli syai'un. Dak adik mang lo Gusti Allah ning ngakekku. Lah kawale ngene. Nggih, nggih. Lah iku. Jadi nek kena bener-bener ana ing kemurniane Gusti Allah ki ambak. Sing nek iki mang gak kena digambare, gak kena dirasani. Nah kon iki mang ya wis gak iso mengandai-ngandai. Gak bisa. Wong kabeh iki mang nek jeneng menyaksikan berarti kan ya tahu. Nah, itu yang namanya kaya bahasa Arabe jenenge makrifat. Makrifat kan wong sing ngeru.
Wah, jane iki mang kaya menuju rono iki ajane ya simpel, ora angel. Nyatane ya kan kayak sampean kalau sukane pemahaman sing ngoten lho. Ibane kaya ngono iki marifat. Ora angel. Ya apa sing angel? Ya sing angel kan pikiran dia tuh golek-golek iki lho. Ya ta. Golek piye to wujude, piye to rasane kan. Bareng kono ade sepethuk apa ndane kan kan. Dan apa semua iki mang terkabul dongane kan. Ora ngono dudu iku. Nek iku pikiran nek iki jenenge. Pikiran. Iku malah tersesat iki. Karena ana ing makrifat sing kaya ngono iki gene hubungane kaya ijabah gene. Terkabul niku gene. Lah karena apa? Lah wong sekabehane iki pun kagungane Allah. Sehingga sekabehane kalau kita kembali ke Lauh Mahfuz temriku wau, ya pun ditulis temriku. Sehingga kene dongane terkabul, dongane mati mboten wonten. Punten. Wong kabeh kagem Gusti Allah. Sehingga nek pun ngoten iki wau kula jenengan pun difahamne. Lah lesanmu ku lho kawin zikir maring Gusti Allah. Zikir nek kene bukan eling. Nek eling ku otak dhewe. Ingat berarti otak kita yang ingat. Ingat dengan apa? Ingat dengan lafaz. Sehingga lesane Allah lah bukan ingat kiman. Bukan mengingat Allah enggak. Iki mang apa wujud syukur diwujudin kalih lafaz. Diwujudne meneh kalih lafaz ana ing mlebu nafase awake dhewe mlebu metu hu Allah kan. Ya kalau mengerti sing mlebu nafas ya Allah, sing ngetoki nafase awake dhewe Allah. Lah iku. Dan nek kono ade yo gak iso lepas saka Allah mboten saged. Delia kaya apa gak iso. Dari iki. Apa malih? Ya terus jenengan ya mungkin sering ningali status sinten wae namine Gus Mukas. Nggih. Kan jenengan ngarani sami kali mriki. Dari segi apanya? Dari segi napa man lho. Napa? Napa? Man arafa nafsahu. Nggih. Sangka segi lafate niku. Ya karena kan ya semua berangkatnya awalnya dari itu. Berangkatnya. Jadi napa sing jenengan bidaraken iku sami ngoten lho. Kali Gus ini kok. Sami kan. Mane lho. Oh. Nggih. Nggih sami karena pintune nggih sami ki mriku. Ya ta. Pintune dalane ning kono e. Nggih. Dalane siji ku. Iki pangga ngliwati iku ta. Nggih. Liwati. Jadi yo gak mung man arafa nafsahu fakat arafa rabbahu cuma wacan bukan, itu adalah pintu gerbang untuk menuju ke sana. Nah, kono iki mang man arafa nafsahu iki apa lagi? Ini adalah membersihkan kita sendiri, mensucikan kita sendiri. Untuk menuju Rabbnya lho, disuceni sik. Lah suci niki mang piye? Nek kabeh iki mang pun didelehne. Tegese wis ning ati wis gene grunjelan-grunjelan sing kaya ngono. Ning pikiran wis gene bingung-bingung sing kaya ngono. Iki lho, kabeh lerem iki jenenge mensucikan.
Sehingga dikenali kabeh iki mang iso ngendhalekne kan. Ngendhalekne baru kena disuci Kanjeng. Baru menginjaknya ke robnya itu. Karena apa? Ke robnya itu nggak bisa dirasakan nih. Ya nggak bisa digambarkan lah itu. Sehingga mengenal itu adalah membersihkan kita sendiri. Yang ini karo jagongan kan loh. Makom niku kan maling ngono. Gak usah ribet-ribet. Hanya apa ribet. Apa malah sing jenengan bahasa sing jenengan dereng ngerteni. Pun. Yo, mboten napa-napa jenengan menisangke bahasane status ini. Mboten napa-napa. Karena kan jenengan mungkin sering ngrungokne oh dengan bahasa ini kok gurung paham ning kono bahasa apa ini lho gitu. Sehingga engko sampean ngrungokne engko bisa jalan, ora cuma ngrungokne tok. Kali melampau to. Nggih, tegese kan kayak sampean bendina ngrungokne kan nek ade iki mengerti bahasane kan luwih enak to. Ya mari sampean ngrungokne iki kelingan aku wae. Iki masih dilingi aku piye to karepe iki. Dengan kata-katane ya Marian. Nggih, ngono lah. Tujuh zaman. Enggak apa-apa kan wong kabeh kan ya ilmune Gusti Allah. Alam dunya saisine sing ketok utawa sing gak ketok wong kabeh ya ilmune Gusti Allah kabeh. Meskipun entuk sangka bocah cilik ya iku ilmune, sangka wong tuwa iki mang ya ilmune. Bojo cerewet nggak ilmu. Loh. Wae kan nggih pun kula napa niku sekabehane kan. Obah usike awake dhewe Gusti Allah sing ngono. Lah nek kono iki mang bojo cerewet sing kaya ngene. Sampeyan lali sing ngobani lambene sapa? Nggih. Ya karena prasangkane awake dhewe ta Malian. Nggih. Prasangkane awake dhewe. Lah nek kono nek awake iki mang difahami ning man arafana usahu. Kayak enak prasangka ku. Bojone ngomong ini. Emang ya Gusti Allah ngobahne ngono piye maneh. Ya lho. Model piye ae. Lah dina apa iki mang gurung resik ning kene, berarti engko suudon. Sehingga sama suudone piye? Cerewet, ngomel. Ya kan. Dadi sasire mawon Gusti Allah ngresakne napa. Dadi nah iki mancik tersinggung belum bersih. Gitu. Belum bersih awake dhewe, sik kotor. Kotor ambek apa? Kotor iki mang ambek suudone awake dhewe lho kotor punan. Sing iki mang cek najis kabeh iki mang. Protes ambek Gusti Allah. Jaga namang kesedayane pun kagem Gusti Allah. Kena dik engko sudan kalih bojo ngarani cerewet, bandel niku mboten wonten. Berarti ewoh ngoten nggih Pak Bi. Pripun? Berarti ewoh pripun? nyucikaken niku lho. Nah, justru temiku wau carane Gusti Allah nyuci niku yang piye nggih niki wau. Kalih anggapane ade iki mang negatif, negatif. Itulah cara mensucikan. Sehingga apa? Nanti kan hilang negatif awake dhewe nang ngene
prasangkane iki mang. Justru iki mang bahan Gusti Allah iki mang dudune ana ing kalame kan. Dudune ana ing wujude, dudune ana ing sifate, dudune ana ing Rahman Rahim ngene iku. Nah iki mang berbalik meneh kebalikan saka kono, awake iki mang berprasangka sing elek, sing rasane sapa? Gak penak. Awake dhewe ta? Nggih. Ra penak awake dhewe. Ndadekne emosi, ndadekne sumpek. Nggih. Nah, Terus dadane ning kono, ya krana apa? Balik meneh prasangka-prasangka iku lho sing ndadekne awake dhewe reget-reget maneh. Nah wis reget piye? Wong reget ya. Numpuk-numpuk maling kok. Sampun dina seudon, sampun dina seudon numpuk-numpuk reget. Dan nek kene gene jenenge bojo cerewet kene. Bojo iki ngene ngene. Wong kabeh kersane Gusti. Gusti Allah kan lewat kiambake dilewati kiambake iki mang napa ngekek soal ning awake dhewe. Tapi adik iki mang gak sadar ning ngono mang. Jadi pun sak jenenge sak sire Gusti. Sak sire Gusti niki mang mbuh polah piye wis genek prasangka. Prasangka nang ngene sing dobahne lho. Wujude garwane jenengan niku lho. Nah wujude neh anake sampeyan niku. Lah kaya dene awake memahami ana ing marifate, memahami ning hakikate. Nah, endingnya ke arah situ nanti menerima apa adanya. Jenenge apa eneke wis genek suudon meneh. Wis genek prasangka meneh. Lah kaya dene bojone iki ngomong cerewet sing kaya ngono. Padahal kan iki Gusti Allah sing ngobahne lisane. Ade kan gak trimo iki. Nolak awake dhewe. Padahal iki Gusti Allah sing ngobahne. Nyapa kok ditolak. Nah nek kono kan balik neh ning nrimo ing pandume Gusti. Nah sehingga nek menrimone wis genek prasangka-prasangka meneh. Wis genek seudon-seundene. Diarani nrimo engko wis genek gronjelan ning manahe, wis genek protes ning pikirane. Niku nrimo. Sehingga nrimo nek kene bukan ucapan saya terima, bukan. Nek cek ucapan berarti ya pikirane. Duduk ayemmu, duduk senengmu, tutu iku. Ya karena apa? Nek adike mang jeneng kono, sing nrimo engko sapa? Atimu. Karena seneng enek gandengane. Enek gandengane kabeh iki. Rasa uneng gak susah. Kan ngono ya. Itu gandengane. Jadi ana ing makrifat meniku wau bukan kesenangan ning kono yang didapat bukan. Kenapa semua dilepas kok. Lepas ning awake dhewe sehingga sekabian iki lho wujude Gustine. Sehingga gane nasional mboten wonten. Panjenengan rokok riyin. Demek-demeke. Dah hutan mati to Bang. Atos sawi ya. Gudang garam. Wis dikom mbek uyah.
selagi masih bisa dibicarakan, masih bisa dirasakan, ini adalah teori. Teori itu adalah jembatan. Dalane awake dhewe menuju ke sana. Kalimah manarafa nafsau iku ya jembatan. Karena apa? Ngene awake dhewe jek mandekne jembatan-jembatan ning kono, balik meneh nimbulne rasa lan rumangsa awake dhewe engko ero, rasa lan rumangsa ati engko paham, rasa lan rumangsa ati mangerti. Padahal temiku wau ngertine awake dhewe utawa pahame awake dhewe sing ngertekne Gusti Allah. Dene apa dimejik ngaku-ngaku kaya ngono berarti rumangsa. Napa ngoten? Belum ke sana. Iku jek mlaku ning dalan tok iku. Sing sampean ruwi iki jeneng dalan. Sing sampean ruwi iki jembatan. Lah kenapa engko ning hakikat ilmu hakikat di hakikat malih, ilmu makrifat di makrifati malih. Lah sehingga temen iku wau menujune kemana? La sautun la kalamun la harfun. Tegese nek kono wis gene omongan ya rene, kaya ucapan ya rene, swara ya rene. Obahe ya rene, obahe pikiran ya rene, obahe ragane kula jenengan pun mboten wonten. Lah sing kono dituk rumangsa meneh, memang gak enek. Ribut. Sama tenawan. Napa? Sama tenawan terusaken. Kenging napa? Pun. Jenengan Bincing malih. napa pun dalu? Mboten. Sing bincing malih iki napa nih? Napa ngelu sampean? Mboten. Ada Maka dipikir kali akal makin-makin. Apa? Jeru-jeru. Oh, mboten kenging. Lah nggih. Mboten saged niku. Sehingga enggak bisa dipikir, enggak bisa dirasakan, enggak bisa. Nah, nek kados jenengan ana status jenengan niku masih bisa kan itu masih bisa dipikir itu. Gitu. Gitu. Nggih. Oh, seperti ini. Ya kan sehingga menimbulkan suatu pola. Itu teori, nek teori masih bisa dipikir, bisa dirasakan, bisa. Itu masih teori. Karena apa? Kayak niki wau sing ten status. Sanjang ngaten-ngaten bisa menggambar kok sampean. Gitu kan pikiran. Oh, gini. Nah, ini teori ya, masih teori. Wonten niku jenengan langsung ten mriki pripun? Bisa enggak gambar? Mboten saged, Pak. Bisa enggak ngrasani? Mboten. Lah kok diarani opo iki paling. Iki piye kan iki. Ya kan berbeda. Jadi enggak sama yang Anda dengar itu. Yang Anda dengar mungkin selama apa? Ini adalah teori. Hanya itu. Sehingga apa nanti kalau kita sudah tahu jalannya itu man arafan nafsu, ini jalan jembatan ini kan. Nah, kita kan lewat. Ya kan? Kalau lewat kan enggak bicarakan ini lagi. Kemana? Ke robnya ini.
Nah, pelajaran seperti itu. Nah, wes ning rope sudah nggak ada kita. Alhamdulillahirabbil alamin. Mugi panjenengan ana ing dalu menika kan. Wong kabeh iki nuri Gusti Allah. Ning kene ya nur, ning kono ya nur. Kan iki Mas. Nah nek kene kan jejagoan sing kaya ngene kan jejaken nur padha nur. Sing nure sapa? Nure Gusti Allah. Sehingga balik meneh hati iki mang syukur ning Gusti Allah. Ana ing alhamdulillah sehingga kula jenengan mengke saged nglampahi Amin. sehingga saged lumeber ning awake ning wargane sehingga sedayane mengke saged terkendali. Sedayane mengke saged iso ngresiki pikiran atine awake dhewe. Nek ngerti wis kabeh ning ginamung Allah. Al-Fatihah. Alhamdulillah ya kenal Mas. Sunatan.